apa fungsinya mulut? Untuk memakan makanan yang tidak bayar. Ojo guyu. Ngadang ayam. Apa? Cuma lo. Ora cakepane. Ngadang nang tengandalan ayam. Wong ngomong pangan wae. Nang tengandalan tok ora nganggo ayam. Aduh. Aduh nang melek. Ayo. Terus Rajang, Rajang Iris, Iris. Jantop. Sing ngiter kuwi cilik ana isih sadar ora kuwi. Kok kaya ora obah. Kuwi iki mbahmu tenan lho kono saka Klaten kono padake ora. Ha iya mumpung ketemu iso nyambung sejarah. Tan kendata mentit ya Isa. Iya. Roja ekin lecer jaro bawa wira suara si jingin itu wes kurup. Iya. Rombong aku ki wirok suara ki Wira. Lah kene nek kancaku tak jenengi Wirok Suara kok. Lah sigrak ki nek meng sore. Uya, ohe ala ala ngobar budalan wis. Ya, ngono ya ora tok seneni kok. Lho, kepiye to? Kuwi termasuk anu wae, kembang-kembang ning yoga wae. Iya. Mangga. Neng layah lambah lambah kula jawa lambah lambah Thank you.
Yuk, Pur. Tak gendek cedek. Tak. Walau nek cara galang-galang biyen kuwi nganggo dolanan ngene iki le. Sirahe digathukke. Rojak-rojak mangkene tok tok rasane ati. Yo, ayo aku wis apal kowe yo. Kosike. Nganggo irama. Mangkene iki rasane ati. Rasa risi pecah dasku. Ini gitu, mangkene iki. Gua terus gonta ganti. Oh, siap. Ini bahasa Indonesia lo. Walah, tekan Jakarta kok raiso bahasa Indonesia. Akhirnya gue mau mandek neng res area kok medun neng warung kok tumbas. Lali eh, sing dodol ya plong plongo. Yo, mangkene iki rasane ya ati. Rasa risi ganti hidung. Hidung. Ujung deng. Kaki. Kaki. Badan. Leher. Leher. Wah, deng. Ini ora apal basa Indonesia ora dadi. Kepala mana kepala? Ini dia. Widya. Terus mata. Matane sapa? Matamu. Mana? Ini kayak telur bebek. Nah, kuwi jenenge apal iki. Mulut. Nih, mulut ini. Apa fungsinya mulut? Untuk memakan makanan yang tidak bayar. Ojo guyu. Nih. Perut nih, perut. Nek pantat. Ini pantat ini. Kok lu melocot ora. Laine kakange padake pantat. Pantat kambing. Ini buat metu intil wedhus. Yo, Bu, aku sengit ya wis. Arep sebo kok gara-gara ngejak dagelan wae. Memang aku wisan iki lagi. Lambene lah. Mumpung gul kok ya. Yo yo. Dinganu pocongke yo. Nyelmu. Iku. Piyai kene iki piyai budaya kabeh. Agi celup ngonoin ono sing nirokke. Ngamu ayo ono mburi kelir. Ini. Kok ngelmu ini? Kudune iku kok. Kelakone.
kanthi kanthi tegesan golek iki misi. Waduh. Misi iki apa? Misi iki ngene iki. Wisisi. Pak kok goblok ora. Misi matur karo Bapak Semar. Iki welinge ngatiman liwat nawala sing tak tampa bubar jam 3:15. Lho. Iki kira jam 3 e. Mulane ayo cekat-cekat. Ya ora kok ya ndak ngatiman disneni pimpinane. Ngatiman disneni karo Ibu Ketua. Iki kudu bubar jam 4 sadurunge adzan subuh. Ayo aku ya salah ngisi. Waduh. Ngisi apa? Ngisi padasan rumah sampeyan. Lambene nek omong clekap-clekap ora. Sowan ngersani bapak kali. Heh, di sowani. Nganggo apa? Nganggo klambi kowe iki. Sowan bapak apa muda? Maksude sangu gendeng apa? Alah, sangu ki dhuwit ya, Lek. Gendeng kok iso nggo tuku dawet. Bapak nek ora disangoni gendeng gak duka penggalihe. Yo. Yen angin amit dit nilir.